Oh iki tete to. Tak kira nek ra teko ya Mas. Hah? Teko. Heeh. Bisane nek ganong ki loro lho Mas. Lah mau jare Nyerlok ki keri. Sing siji nang mburi. Siji Sing nang mburi. Heeh. Sok medal wingking, Mas. Aman. Tak kira aku kan ganteni ngono apa. Jare jeleh metu ngarep ngono tete mau. Lah iya. Tak tumburi wae engko. Tumburi wae. Ya ayo. Yo, Mas yo. Ayo teh. Ayo Cok. Ayo. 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 Ya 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 aku ya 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 alon-alon ya alon-alon engko ndak jajal meneh bekase Iya, iya. bar sesar sik sisi ndi ya Yo, yo. yo kasih jalan yo saiki rada beringas soalnya ya Ayo, ayo. ya Yo. Terima kasih. Sel, awas gogrok loh teh. Aman tenang. Ya. Oh ya. Oh ya. Hop. Lo. Oi. Yo. Ya. Oh ya. Lolo. Lolo. Ya, ya. Lolo. Lolo. Yo. Ayo. Iya. Arah kowe malah Iya, Teh. reget kabeh ra. Nek keceh ki yo ning omah wae kok yo. Ya. Alah rasa nyerak-nyerak. Gur arek golek meneh. Ngerti nek go duit. Digandrung. Oh ya.
ya. Ayo. Ya, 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 lo lo. Ya. Alon teh. Yuk, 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 yuk. Oh alah. Iya teh. Yuk gantian. Yo Masalah Yasni, sawer. Yasni. Golek saweran ya. Mengko setor rak rumangsane. Setor. Heeh. Wis ana kantonge dibuka siki. Nah, mengko diseselke kono aja kaya tete. Heo, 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 heo. Wuh. Ayo. Heo, heo. Hao, ha ya. Hao, hao. Oh ya, ya. Oh oh, oh oh, oh oh, ya. Oh iya. Heeh. Alon ra apa-apa alon. Ngerti yo nafas tua yo. Dari ngantuk. Oh iya. Oi, ya ya ya. Oi. Oh iya. Iya. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu kental manis enak dikasih gula. Adik jangan menangis bapak cari istri muda. Hui. Ya eo, ya. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh. Ayo son. Dulu. Alon. Iya. Hup. Tunggal dene. Yuk, yuk, yuk. Ya. Ya. Yuk. Apa? Burung apa-apa sambat. Mboten pareng. Yuk. Sik seru Mas Wi rada budek soalnya. Ayo ning budek tenan. Woi. Oh toh, wis. Nah, raufel ngono lho. Tak gawake ya oleh kok teh. Iya. Woi. Oh iya. Aja ning pojokan. Tahu ibu. Dudong aku Joko kae. Oh ya. Oh iya. Lo. Iya. Alon. Sek. Lurus kuwi. Hop. Kok ngono kok njaluk duit malah. T. Oh, berarti iki mau modus to. Leh mundene karo sapa? Pak Nebil Farah melu. Mulakno kok kendel. Ah iya, dengaren. Oh alah. Ora mulih lho tanganku. Hah? Ora mulih. Ora mulih to? Ora. Ra apa-apa. Terus godean. Anggere ana wong tutup mulut engko anggere bapakne Bilfa WA aku. Ra apa-apa melu aku, Pak, ngono. Heeh, arek kepiye te? Lanjut. Welok. Lanjutkan. Cara aku ngono tetep wis pedhot. Lar pindah mergane dhek. Heeh. Iya, Mas yo. Lanjut, Son. Jaluk salto 50. Salto 2000 Mas, mbok sik wangun to. Wis, cah wedok kok tau 2000 Mas. Iyalah. Paling ora ya 50. Kurang ya. Oh,
Hop sik. Pakai buyer. Buyernya, Mubeng-mubeng ini saja ya. Kowe ngopo? buyernya Dek? urung kok ya. Ora. Kowe mau mumet apa tak ngemplok pasir? Oh, 2.000. Halah ATM kosong mbok pamerno lho, Mas. Mending cash kowe. Nah iya. Heeh, kena lek didung. Ono isine, laleng gesek sing angel. Semodus mungan. Yo Mbak Yasni yo. Lanjutkan yo. Iya, iya. Heeh, nek sing iki rada kalem. Kaya aku, Mas. Ya ora. Ngono. Tenan, tenan. Lah kok ora trimo iki ngopo ya? Lah nek iki ngono adikku dadi kalem. Iya. Podo kok. Kandhani kok padha wedok. Embonge ya podo embonge. Padha wedok. Heeh. Iya. Alon wae ku anggere jahitane bedah meneh lho. Yes. Bar sesar soalnya. Iya. Oi, oi, Weh. Ya. Ya. Ayo. Ayo. Iya. Iya. Ya. Weh. Ayo. Ya. Yo. Iya. Weh. Wani gandrung. Oh tak kira nak gandrung. Wah, rak yo ngono to. Hah? Amat di lo Yas. Iya. Amat di lo Yas. Tanggung jawab nek digandrung ki aku kudu gelem kok yo. Tur yo mending iki wae sik anteng-anteng bangane garangan liyane. Kae lho. Lah yo, ora ana sing pojok kae sing mau ngarep rupane iki. Ayo. Duwe kali ta. Ayo. Hah? Ngarep duwe kali. Ketok nek kae, Pak. Mulane mending saiki sik isih anteng jek polos. Hah? Piye nek kae? Garangan wis to, percaya aku. Mengko Mas Bali ora? Sendi. Kae pojokan. Oh. Mending Mending saya saiki. terung wedokan. Sik endi? Terung etan ya. Alah ya gur padha wae sak kanca kok ya. Wis Yas, bener karo iki wae. Heeh. Polos pada aku iki. Pola siran di opo-opo. Ente-entean Pak Pur. Ayo. Hah? Iki adine Manyol. Anake Nyol. Rabi yo. Wingi rak ngrabi aku jare muni sek Joko. Lah kok anake wis gedhe. Lah mbokne endi Nyol? Hah? Sik endi? Alah mung ra cetha kok iki bulane. Wis ra sida ae. Ibune sapa? Gelem ora Ibune ditarik. anake. Ora. Ayo jelas. Wedi. Sing kae lho. Oh alah. Sik endi? Garangan. Oleh. Ya. Ya jajalan ra apa-apa jajalan. Jajalan ayo. Pupung ra ditutke nganu calone kuwi. Heeh. Sing penting sik beda rong omah teh. Pak Pur, kaya ora ditutke ning calone ndelok YouTube. Ha iya. Takoni sik. Gandrung Bude mau? Gandrung bude mau. Mau ndak? Alah biasane rondo ae kok le Bude ra gelem. Gelem ayo wimbo ae wis wimbo. Yo ibu ya. Bibo bae yo. Ya san. Wimbo ayo mangkat, Mbah. Heeh. Mangkat, Tak delok polahe kaya ngopo nek digandrungke. Lah tak diterke ngono lho. Alah lek mlaku wis akeh-akeh. Rung mari ora tetake. Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling buat ayo Pak Pikir
Ya ora apa-apa lotong puluh-puluh hewu mbuh. Terima kasih. Heeh. Heeh. Sik endi? Aku itu nggori satpame. Tete, siji meneh sing kuwi padha kembarane kuwi. Heeh, kembarane kuwi. Jajal kok, iya apa ora? Rasane padha apa ora? Kuwi kembarane Wimbo. Ayo, Gilar yo, mangkat. Aku tuh Gilar sama Bude mau ndak? Atau sama tante? Ayo kudu gelem tanggung jawab ayo. Hah? Oh, Oh, sitoke. Pawange sik Pawange siji. sik. Oh, pawang. Lah nek pawange kuwi cen geleman dasare. Oh. Kon delik wonge. Delik? Digandrung heeh. Sajake iya jan. Salto meneh ana saweran. Oh ya Yo, wis. iya. Ayo masane yo. Yuk. Iya. Iya. Oh iya. Ya oh ya. Ha oh. Ya ya. Ha oh ha oh. Ya. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh ya. Ya oh. Oh ya. Yo. Yo. Yo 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 yo. Tete, Tete, Yasni, Tete. Wah. Loh. Oh ya. Ayo. Yo, yo, Tepuk yo, tangannya yo, Pak yo. Yo. Tete, tete. Wih. Tepuk tangannya. Oh iya. Alan, alan, alan. Darah tingginya kumat. Munggah. Asik. Oke, terima kasih. Terima kasih. Oh iya. Rapopo kuwi ana pedange engko nggo mbasok nek ana sing macam-macam. Kuwi 100.000 ning luntur kok. Anu le glundung. Nule gendol siji luntur. Yo, yo. Yuk. Yo. Yeah. Yeah. Terima kasih untuk Ganong Eagle Yogyakarta. Yuk, truk. Dikasih jalan. Ayo, yuk. Matur dikasih jalan. nuwun. Truk.